Candhi Sukuh minangka komplek candhi Jawa kang isih ngemu akeh misteri. Utamane merga wujud bangunane meh padha karo piramid tinggalane suku Maya ing Meksiko. Lan sawetara recane uga meh padha karo sisa-sisa peradaban Mesopotamia. Candhi iki madeg ing lereng Gunung Lawu ing papan sing dhuwure udakara 1186 meter saka permukaan laut. Tepake ana ing Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah, Indonesia. Sakliyane dikenal duweni arsitektur unik, relief-relief sing ana ing kene uga dianggep kontroversial, merga katon rada saru lan aneh. Saking aneh, malah ana spekulasi sing nyambungake yen candhi iki dibangun dening alien. Dadi, apa tegese kabeh iki? Monggo dipirsani nganti paripurna lan aja lali subscribe keluarga Arifcom supaya entuk update video-video informatif liyane. Panemuan Candhi Sukuh ing jaman modern kaping pisanan dilapurake dening Jeremiah Martin Johnson ing taun 1815 nalika Inggris lagi kuwasa ing tanah Jawa. Miturut para ahli arkeologi, candhi iki dibangun ing abad kaping 15, kira-kira taun 1437 Masehi, ing pungkasan jaman kerajaan Majapahit. Nanging apa bener ngono? Candhi Sukuh nduweni wujud kang beda karo candhi-candhi gedhe liyane ing Indonesia kayata Borobudur lan Prambanan. Struktur candhi iki kasusun saka 3 teras. Padha karo punden berundak ing tradisi megalitik lan duwe gapura trapesium. Saben teras nduweni ornamen lan relief sing nggambarake macem-macem simbolisme. Kalebu gegambaran barang vitale menungso sing duweni makna tertentu. Candhi Sukuh nduweni wujud arsitektur sing padha karo piramida Chichen Itza ing Meksiko, warisan saka suku Maya. Loro-lorone nduweni desain kang unik kanthi anane teras-teras sing nuduhake pengaruh megalitik ing konstruksine. Kanggo nambah wawasane awake dhewe, ana apike yen awake dhewe ngrembug dhisik babagan piramida Chichen Itza. Sampeyan bakal tak jalunga menyang Meksiko kanggo ngrampungake iki. Chichen Itza minangka salah sawijining situs arkeologi paling misuwur ing Meksiko. Dununge ana ing negara bagian Yucatan. Situs iki minangka pituduh sing penting kanggo mangerteni peradaban Maya. Chichen Itza didekake dening suku Itza sing dikenal minangka tukang sihir banyu. Watara taun 435 Masehi. Papan iki wiwitane minangka pusat agama lan ritual. Ing abad kaping 6, Chichen Itza wiwit tuwuh kanthi cepet dadi salah sawijining kutha paling gedhe ing peradaban Maya kanthi populasi udakara 35.000 jiwa ing puncake. Kira-kira taun 900 Masehi, ana invasi dening bangsa Toltec saka wilayah tengah Meksiko sing nggawa pengaruh budaya lan arsitektur anyar menyang Chichen Itza. Sajroning periode kasebut, kutha iki ngalami kebangkitan politik lan budaya kanthi nggabungake unsur-unsur saka rong kabudayan sing wis ana. Ing Chichen Itza, wong Maya nindakake macem-macem ritual kurban, kalebu kurban menungso, sing tujuane kanggo njaluk tulung marang dewa-dewa nalika mangsa ketiga. Ritual tumbal ing Chichen Itza iki nggambarake kapercayaan spiritual masyarakat Maya kuno. Ing ngendi kurban menungso dianggep minangka cara kanggo njalin sesrawungan karo para dewa lan njalin keselamatane warga. Panemuan arkeologi anyar nduduhake wawasan sing luwih jero babagan praktek iki lan nuduhake yen kurbane ora mung bocah wadon nanging uga bocah lanang enom, utamane bocah kembar sing duweni makna simbolis ing budaya Maya. Ing komplek iki uga ana piramida kawentar sing jenenge Kukulkan utawa El Castillo, dibangun antarane abad kaping 8 lan 12 minangka candhi dewa Kukulkan sing minangka manifestasi lokal saka dewa Quetzalcoatl. Yen digatekake,
Ukiran sing diarani watu jaguar lan watu garuda ing kene iki padha karo jaladwara utawa talang banyu ing Candhi Borobudur lan Prambanan. Struktur piramida iki misuwur amarga desaine lan duwe gegandhengan karo kalender Maya. Saben sisih piramida nduweni 91 anda. Ing ngendi yen saben sisi dijumlahake bebarengan karo platform sing ning dhuwur, totale dadi ana 365 anda. Dadi iki nggambarake cacahe dina ing taun Masehi sing nganggo acuan srengenge. Saka kene iso dimangerteni yen tibake Candhi Suko ing Indonesia lan piramida El Castillo Chichén Itzá ing Meksiko ancen duweni kemiripan sing marai nambah penasaran senajan asale saka konteks budaya lan jaman sing beda banget. Candhi Suko duweni wujud kaya piramida, padha karo struktur bangunan ing Chichén Itzá. Nanging ukuran Candhi Suko ancen ukurane luwih cilik tinimbang sing ana ing Chichén Itzá. Babagan iki ndadekake aku penasaran soal umure Candhi Suko sing sakbenere. Apa bener umure luwih enom timbang situs Chichén Itzá kayata sing diaturake para arkeolog sadurunge? Lan apa sing dadi dasar para peneliti netepake Candhi Suko kuwi saka abad kaping 15? Rujukan sing umum yaiku saka sengkalan sing ana ing relief gapura candhi sisih ngarep. Ora ana salahe yen awake dhewe deleng dhewe kaya piye reliefe. Monggo awake dhewe priksa bebarengan. Ing sisih kiwa gapura ana sengkala memet ing basa Jawa kuno sing unine gapura buta aban wong, kang tegese gapura buta mangan menungso. Saben-saben tembung duweni teges 9, 5, 3 lan 1. Angka iki yen diwalik bakal ketemu angka taun 1359 Saka lan yen diwahi dadi Masehi bakal ketemu angka 1437 Masehi. Kuwi kira-kira taun bangune. Sengkalan sing beda uga iso ditemoni maneh ing relief sisih tengen gapura sing unine gapura buta anahut buntut, sing tegese gapura buta nyokot buntut. Sengkalan iki uga duweni teges angka 9, 5, 3 lan 1. Ing endi yen diwalik uga bakal diolehi angka taun 1359 Saka utawa 1437 Masehi. Angka-angka taun sing dikasilake saka sengkalan kasebut nuduhake mangsa jamane Ratu Suhita, wanita sing mimpin kerajaan Majapahit ing periode taun 1429 nganti 1447 Masehi. Pitakonan sabanjure sing patut dipikirake yaiku apa taun 1437 sing diasilake saka sengkalan kuwi mau nduduhake taun pembangunan candhi apa mung taun pembangunan gapurane. Banjur yen candhi iki dibangun dening Kraton Majapahit, lah kenapa reca-recane kok kasar lan rada beda karo candhi-candhi Majapahit umume? Kanggo njawab pitakonan iki, awake dhewe perlu keliling candhi kanggo golek pituduh liyane. Saiki ayo munggah dhisik kanggo ndeleng apa sing ana ning dhuwur. Ing tengah-tengah bangunan dhuwur ana sawijining kotak. Sabelasan kotak iki katon kaya umpak utawa pondasi pilar. Nanging yen dideleng luwih teliti, iki dudu umpak nanging luwih memper panggonan kanggo nyelehake menyan. Amarga yen iki umpak, kudune paling ora cacahe ana 4 lan dununge ana ing pojok-pojok. Lah ing kene mung ana 2, siji ning tengah lan siji cedhak anda. Gegandhengan antarane Maya lan Asia
iki nate narik kawigaten salah sawijining sejarawan lan antropolog saka Meksiko, yaiku Profesor Gualberto Zapata Alonso ing buku An Overview of the Mayan World sing diterbitake taun 2002. Dheweke nyatakake yen ana pepadan ing babagan seni lan kesadaran agama antarane suku Maya karo India, Indochina lan Indonesia. Nanging ana uga sawetara teori sing nerangake yen sejatine candhi sukuh lan piramida ing Chichen Itza kuwi tukul dhewe-dhewe kanthi mandiri. Senajan duwe desain sing padha, akeh arsitek lan peneliti menehi panemu yen piramida sing duwe wewangunan-bangunan gedhe ing ngisor lan kerucut ing dhuwur kuwi minangka tema arsitektur umum sing mecungul ing macem-macem kabudayan. Iki nuduhake yen peradaban kuno ing saindenging jagat iki menawa ancen duwe kabutuhan sing padha kanggo gawe struktur religius sing nggambarake gegandengan antarane menungso lan pangeran. Panggonan urip sing mirip menawa uga menehi pengaruh marang piye wong-wong ing kono nganggep anane pangeran, nindakake ritual agama lan bangun papan ibadah kanggo nyembah pangerane. Ing ngendi Meksiko lan Indonesia iki padha-padha dumunung ing wilayah tropis. Kemiripan iki iso wae minangka asil saka kamardikan pikiran sing ngasilake budaya. Ing ngendi rong peradaban sing beda kuwi mau ngembangake ide arsitekture dhewe-dhewe, adhedhasar kabutuhan sosial lan religius senajan tanpa interaksi langsung. Iki nuduhake yen menungsa duwe kecenderungan gawe wujud sing padha nalika ngadepi tantangan sing padha. Lah banjur piye panjelasan babagan patung Garuda iki? Iki kok malah mirip karo reca Pazuzu ing budaya Mesopotamia. Padahal iklim lan budaya Indonesia kuwi kan beda banget karo Timur Tengah. Pazuzu wis dadi simbol sing dikenal kanthi wiyar, utamane sakwise dadi salah siji karakter ing film The Exorcist. Ing ngendi dheweke digambarake minangka iblis sing jahat. Pazuzu minangka salah sawijining entitas paling misuwur ing mitologi Mesopotamia, utamane ing antarane bangsa Sumeria, Asuria lan Babilonia. Dheweke dikenal minangka dewa angin kidul lan minangka personifikasi angin sing nggawa pralaya kayata kaliren lan penyakit. Nanging uga dianggep minangka pelindung saka kekuatan jahat liyane. Ing Mesopotamia, Pazuzu dianggep minangka anggota Anunnaki, yaiku dewa sing teka saka langit lan manggon ing bumi. Ana sing nganggep yen Anunnaki kuwi alien, makhluk luar angkasa. Lah menawa jenenge banjur dadi inspirasi tokoh Adudu ing film kartun Bobo Boy, alien ijo sing ndase kotak. Ing ikonografi Mesopotamia, Pazuzu asring digambarake kanthi wewangunan fisik sing nggegirisi, kayata sirahe rada kotak kanthi sungu, alise kandel lan janggute ngepang loro. Cangkeme kaya cangkem asu sing mangap, lan duwe awak menungsa nanging sikile sikil manuk, sarta duwe rong pasang suwiwi. Dadi cacahe 4 suwiwine. Ing catatan arkeologi, Pazuzu mecungul pisanan ing abad kaping 8 sadurunge Masehi. Ditemokake ing kuburan wanita bangsawan cedhak Irak sing saiki. Barange saiki disimpen ning British Museum. Mbuh kenapa kok iso tekan Inggris? Reca iki ancen mirip karo sing awake deleng ing Candhi Sukuh Indonesia. Senajan Pazuzu dianggep minangka entitas jahat, dheweke nduweni peran ganda. Dheweke iku ancen dewa sing nggawa bilai, nanging ing sisih liyane dekne duwe fungsi minangka pelindung, utamane kanggo wong meteng lan bocah-bocah cilik. Dheweke asring dijaluki tulung kanggo nglindungi warga saka Lamastu, dewi jahat sing dikenal nyerang wong meteng lan bayi. Ing praktek spiritual Mesopotamia, wong-wong asring nggunakake jimat sing nggambarake Pazuzu kanggo njaluk pitulungane. Ritual iki biasane dilakoni kanthi ngucapake mantra utawa dedonga marang Pazuzu supaya dheweke bisa ngalihake kekuatan ngrusake kanggo nglindungi para pengikute saka injiman liyane. Mbok menawa kemiripan wujud antarane Pazuzu lan reca Garuda ing Candhi Sukuh iki ancen mung ketepaan wae. Kaya dene miripe wujud arsitektur Candhi Sukuh sing uga mirip karo piramid ing Chichen Itza, Meksiko. Pancen ana jarak wektu sing dawa banget antarane candhi iki lan Chichen Itza apa meneh Pazuzu.
Yen awake dhewe ngrujuk ing sengkalan taun dibangune Candhi Suko saka gapura ngarep. Candhi Suko kuwi dibangun awit abad kaping 14. Dene Pazuzu kuwi wis ana ket abad kaping 8 sadurunge Masehi. Selisihe 12 abad utawa 2200 taun. Jarak waktu sing dawa tenan. Nanging kapercayan babagan Pazuzu minangka entitas sing rusak lan sekaligus protektif iki sejatine meh padha karo kapercayan Hindu kuno ing Jawa, yakuwi Siwaisme. Siwaisme minangka aliran ing agama Hindu sing nandhesake kanggo nyembah marang Dewa Siwa sing dianggep minangka entitas paling dhuwur. Agama Hindu dhewe lair watara abad kaping 12 sadurunge Masehi ing satengahe bangsa Arya lan Dravida ing peradaban Indus. Dadi iso wae karakteristik Azuzu anjen lair bebarengan karo mecungule karakter Siwa ing agama Hindu. Ing ngendi Mesopotamia lan Indus kekarone minangka peradaban paling tuwa ing donya. Ing tradisi Siwaisme, simbol kayata linggayoni asring ditemokake kanggo nglambangake nyawijine antarane unsur lanang lan wadon minangka energi kreatif sing nglambari alam semesta. Siwaisme ngrembaka kanthi cepet ing tanah Jawa. Mligine yaiku ing jaman kerajaan Mataram kuno utawa Medang, Singosari lan uga Majapahit. Ing periode iki Siwaisme banjur srawung karo Buddhisme, ngasilake sinkretisme lan praktek agama rakyat sing maneka warna. Prasasti-prasasti saka periode iki nuduhake anane pamujan marang Siwa lan anane sekte-sekte sing gegandhengan kayata Saiwa Siddhanta, Ganapati lan Tantra Bhairawa. Umume sinkretisme saka rong agama kasebut diarani Tantrayana. Tantrayana utawa tantrisme awitane mencungul pisanan ana ing India lan banjur nyebar menyang Indonesia kalebu Jawa liwat kerajaan kayata Sriwijaya. Piwulang Tantrayana luwih tumuju ing pamujan marang Sakti utawa Dewi kalebu Dewi Durga garwane Dewa Siwa. Praktek utama ing Tantrayana kuwi kalebu yoga, mantra lan yantra. Yoga minangka meditasi kanggo fokus ing pikiran kanggo entuk kesadaran spiritual. Mantra yaiku lafal tembung-tembung suci kang dipercaya nduweni daya magis. Lan yantra yaiku nggunakake simbol geometris ing meditasi lan ritual. Reca lan relief sing nggambarake simbol seksual kaya sing awake dhewe deleng ing kene iki minangka manifestasi saka yantra. Simbol-simbol kuwi dianggep ana gandeng rentenge karo urip lan lair. Lingga kuwi nggambarake barange wong lanang, lan yoni yaiku simbol barange wong wadon. Manunggaling priya lan wanita kuwi mujudake pralambang wiwitaning urip, sangkan paraning dumadi. Mula dianggep sakral tumrape para penganute ing wektu kuwi. Ing abad kaping 13, anane aliran Tantrayana wiwit katon luwih cetha ing babagan tinggalan seni lan arsitektur. Kalebu apa sing awake dhewe deleng ing Candhi Suko. Salah sawijining relief sing nuduhake yen candhi iki nduweni aliran Tantrayana yaiku relief Gana Cakra. Gana Cakra minangka ritual tantra sing ditindakake dening Ganesha, ing ngendi Ganesha nari kanthi sigrak nganti kesurupan melu unine nada sing dikasilake saka palu lan ububan saka tukang pandhe wesi. Iki minangka relief sing jelas nggambarake jejogetan lan nada, rong aspek penting saka ritual tantra. Kajaba iku ing kene uga akeh patung lan reca sing nggambarake manuke wong lanang. Ing ngendi iki mbok menawa digawe kanggo nggampangake para pelaku ritual tantra supaya iso mbayangake lan nerapake ing ritual mengkone. Kanthi ndeleng unsur-unsur kang raket banget karo erotisme, menawa wae sekte kang ana ing kene wektu iku yaiku Tantrayana Kiwa utawa Bhairawa Tantra. Salah siji ciri khas Bhairawa Tantra yaiku laku ritual Panca Makara Puja utawa Molimo kang nyakup macem-macem tumindak kayata mangan iwak, mangan daging, ngombe alkohol, njoget nganti lemes lan ritual seksual. Dadi iki dianggep minangka cara kanggo nggayuh kamardikan lan pancerahan spiritual kanthi cara nyukupi kabeh kabutuhan hawa nepsu nganti suwung. Aku nate medhar iki luwih jangkep ing video Sabda Palon lan Sesu Bagir. Monggo sampeyan bersani mengko.
Paul Mitchell Munoz ing tulisane kanthi kira-kiraan kerajaan-kerajaan awal kepulauan Indonesia dan semenanjung Malaysia jelasake yen ing tingkatan sing paling sakral ritual tantra pancen mbutuhake sajen menungso. Ing ritual kasebut ana laku ya kuwi arupa ngombe getih menungso lan mangan daginge. Sing unik saka babagan iki yaiku anane tumbal iki padha karo kedadian ing Meksiko senajan jarak lan wektu sing cukup adoh. Kanthi ngrujuk ing wektu saka anane sekte iki, awake dhewe iso nampa interpretasi taun pembangunan candhi iki kayata sing ana ing gapura ngarep. Iki kedadian nalika jumenenge Ratu Suwita Majapahit. Lah terus apa tujuane candhi iki dibangun? Lan apa candhi iki ancen resmi dibangun dening kerajaan? Yen diteleng saka wewangunan arsitektur lan relief sing kasar ing Candhi Suko, para peneliti duwe penemu yen candhi iki ora digawe dening para empu kraton, nanging digawe dening tukang ukir kayu ing desa. Kabutuhan papan pangibadahan sing cepet dianggep njalari pembangunan Candhi Suko sing katon kesusu. Tegese candhi iki ancen ora diresmekake dening kerajaan. Panelitian pustaka kang ditindakake dening Ahmad Syafi'i sing diterbitake dening Isi Surakarta ing taun 2019 nyimpulake yen Candhi Suko menawa didekake dening keturunan bangsawan Kediri Bredaha kang wektu kuwi dadi kubu mungsuhe rezim Ratu Suwita. Majapahit ing jamane Ratu Suwita ancen nate ngadepi perang sedulur kang diarani Paregreg. Ing pungkasan perang, Bre Wirabumi saka Majapahit Wetan pungkasane dicekel lan dipenggal. Ya kuwi ing taun 1406. Dheweke iku jano ya putra kandunge Hayam Wuruk, sedulur kualone Suwita sing dianggep mbrontak. Sawise perang Paregreg rampung, Majapahit ora ndang gage stabil, nanging malah tambah akeh pralaya susulan kayata gunung meledos lan paceklik. Mangerteni kedadian iki, kubu oposisi banjur inisiatif nindakake ruwatan kanthi mbangun Candhi Suko. Peperang relief kuwi nggambarake crita ruwatan kaya sing ana ing Kidung Sudamala. Dene wewangunan arsitekture kuwi nggambarake kapercayan sing nentang agama arus utama ing Majapahit. Arsitektur Candhi Suko nduduhake pengaruh tradisi Jawa ing jaman Prahindu Buddha utawa budaya megalitik. Dene simbol-simbol kasebut nggambarake ajaran Siwaisme sing ora padha karo candhi-candhi resmi Majapahit. Ing ngawitan abad kaping 14, bareng karo taun candhi iki dibangun, dianggep minangka periode ngrembakane praktik Siwaisme Tantra ing tanah Jawa, sing ndadekake pamujan marang sosok Bima, salah sawijining tokoh Satria Pandhawa. Buktine iso awake dhewe deleng mengko. Ing ngendi iki menawa wujud saka rasa kangene warga marang paraga Gajah Mada sing dianggep padha karo Bima. Ing Candhi Suko ana relief misterius sing meh padha karo visual biologis guwa garbaning wong wadon, yaiku lengkungan tapal jaran kanthi sirah kidang ing pucuke. Iki sejatine relief sing nerangake fenomena pamujan marang tokoh Bima nalika kuwi. Relief sing ana ning dhuwur nggambarake cuplikan saka crita nalika Bima ketemu Bathara Guru. Dene relief sing ngisor yaiku crita laire Bima utawa kawentar aran Bima Bungkus. Bima Bungkus minangka cerita fase laire Bima kang lair saka guwa garbane Dewi Kunti ing kahanan kabungkus kulit ari-ari sing kuat, atos lan ora isa disuwek. Ora mung ning relief iki tok sing duduhake anane pamujan marang Bima, nanging uga ana ing Candhi Pewara lan mesti wae akeh simbol-simbol barang vitale menungsa kang dipamerake kanthi cara vulgar. Kabeh iki pituduh kang tumuju marang anane kultus marang Bima. Menawa sampean kerep krungu istilah Kuntha Bima ing Candhi Borobudur, kuwi minangka istilah kanggo nggambarake Bima minangka lelananging jagat sing duweni nuwun sewu manuk gedhe. Saengga jeneng Kuntha Bima uga digunakake minangka jeneng lokal kanggo tanduran Kigelia africana sing wohe ancen kaya bekakase wong lanang. Ing sawetara wilayah tanduran iki uga dikenal minangka wit sosis.
Bima dianggep minangka tokoh sing gagah pidheksa, sing dadi panengah antarane para dewa lan menungsa, sing banjur duwe papan ing pikirane warga kanggo disembah dening wong-wong sing pengin gayuh kasampurnan. Ritual nyembah Bima meh ora tau ana ing kerajaan-kerajaan sadurunge Majapahit. Banjur apa gandeng rentenge antarane patung Garuda sing kaya Pazuzu karo kultus Bima lan Tantrayana? Gandeng rentenge yaiku ritual ruwat. Anggenira nindakaken pangruwatan Sudamala kalis ing Sambitala. Satemah kasembadan denira ngruwat Sudamala ilang sipating Durga gantiya sipating Bathara kang mangidawata. Ruwatan yaiku upacara adat Jawa kang duweni ancas kanggo mbebasake wong saka paukuman utawa kutukan kang nekakake sial utawa bebaya. Tembung ruwatan kuwi ancen saka basa Jawa sing tegese diculake utawa dibebasake. Meh padha karo tegese tembung Sudamala sing tegese nyudamala, ngurangi mala. Jadi tujuane didekake candhi iki yaiku ancen kanggo ruwatan sing bisa diwaca saka tlatah ngadege lan sawetara relief ing jerone. Dununge Candhi Suko sing ana ing dataran sing sepi iki nuduhake yen lokasi iki biyen ancen dadi pertapan utawa kadewaguruan sekte tertentu nalika iku. Salah siji sekte Tantrayana yaiku Bhairawa Tantra. Pancen kawentar minangka sekte sing rahasia lan tertutup kanthi duweni sifat magis lan ritualistik. Kalbu ritual-ritual kayata ruwatan. Fragmen relief Garuda iki asale saka perangan kapisan Kitab Mahabharata Adiparwa kang critakake lelakone Sang Winata lan Dewi Kadru sarta lelakune Garuda anggone goleki Tirta Amerta. Dadi senajan strukture mirip karo Pazuzu Anunnaki saka Mesopotamia, nanging kisahe justru dipengaruhi dening unsur India. Jadi topike babakan ruwat. Babakan unik liyane soal Garuda iki yaiku cacahe lar ing suwiwi sing jarene padha karo tanggal kamardikan Republik Indonesia. Anak-anakku sempet nguping saka pemandu wisata lan banjur nerangake marang aku. Sawise kuwi banjur relief Sudamala. Relief Sudamala ana ing sisih kidul teras katelu Candhi Suko. Cerita ing relief iki dasare saka Kidung Sudamala sing critakake satriya Pandhawa yaiku Sadewa nalika ngilangi kutukan ing Dewi Uma, garwane Bathara Guru. Saka rupa maune raksesi wanita banjur balik neh dadi dewi sing ayu. Iki uga babakan ruwat. Banjur Reca Penyu. Reca Penyu ing sangarepe candhi iki minangka pralambang saka crita Samudra Mantana, yaiku crita babagan segara susu sing diudheg kanggo goleki banyu langgeng utawa Tirta Amerta. Sisih dhuwur reca iki katon rata kedene meja kanggo nyelehake barang. Menawa iki kanggo ndeleh sesaji ritual nalika kuwi. Lan pungkasan sing meh wae tak lalekake yaiku relief manuk sing mlebu ing Guwa Garba sing digambarake ing pleseran gapura Candhi Suko. Saiki awake dhewe balik mengarep. Senajan dikunci awake dhewe bisa ndeleng saka njaba. Relief iki uga medhar babagan erotisme sing dadi ciri tantrisme ing Candhi Suko. Biyen kanggo iso mlebu candhi, wong-wong kudu ngliwati gapura iki dhisik minangka salah siji ritual kaping pisanan. Kayata sanepan sing ana ing relief candhi sing unine gapura buta mangan wong. Tegese yen awake dhewe wis mlebu lewat gapura iki, mula kudu wis pasrah kaya dene wong sing wis lila dipangan buta. Sakliyane iku ana crita yen gapura iki iso dadi panggonan tes keprawanan sing disimbulake dening relief sing ana ing plester ngisor. Mula menawa wae kuwi dadi salah siji alasan kenapa gapura iku digembok. Sakliyane ya ben reliefe ora rusak kepidak sikile wong akeh. Salah siji babagan sing nggumunake aku ya kuwi kepriye carane leluhur awake dhewe iso nggambarake wujude organ rahim sing duwe rong ovarium kaya ing gambar kelas biologi zaman SMA kuwi. Padahal nalika kuwi durung ana ronsen utawa operasi kanggo mbedah organ. Jajal sampean pikir. Iki sih dadi pitakonan sing jarak tak tinggal ben tetep dadi misteri. Nanging yen sampean duwe pinemu dhewe, aku ya ora menging sampean kanggo nulis pinemune sampean ing kolom komentar. Akeh bab sing isih peteng lan butuhake wektu sing suwe kanggo iso medhar kabeh babagan. Mula nalika ana ing gapura candhi iki aku mikir,
Yen kabeh sing tak jelasake sadurunge kuwi mau, sejatine luwih akeh babagan artefak ing ngarep candhi, dudu struktur bangunan candhi utamane sing mirip piramida. Tegese, iso wae gedhong iki wis ngadeg ing jarak wektu sing suwe. Contone Situs Liangan. Kuwi ora mung dipanggoni ing jaman Hindu-Buddha, nanging wis dipanggoni wiwit jaman pra-Hindu ing abad kaping 3. Tak pikir Candhi Suko uga duwe peluang sing padha. Yen kabeh artefak sing ana ing ngarepe iki tak ilangi, mung bakal ana siji bangunan mandiri awujud piramida sing ngadeg tanpa butuh aksesoris liyane. Ing endi mung struktur kuwi wae sing bisa nerangake yen dheweke iku wis tuwa banget. Mula ya mathuk wae umpamane ana panemu yen kabeh artefak lan relief ing ngarep iku mau minangka tambahan saka jaman sing luwih enom, yaiku Majapahit. Padha karo situs Chichen Itza sing nembe oleh bangunan tambahan El Castillo ing abad 8 lan 12 minangka candhi Dewa Kukulkan sawise invasi suku Toltec saka wilayah tengah Meksiko. Nanging saka kabeh pratandha kasebut bisa tak simpulake yen candhi iki ancen dibangun dening menungsa, utamane wong-wong Jawa kuno, dudu dening alien kaya mitos Anunnaki. Ya soalé urung ana bukti liyane sing nerangake alien ing Candhi Suko. Dene kemiripan ing struktur lan ing patung Garuda, iso wae kuwi mung ketepaan sing luar biasa kang isih bakal tetep dadi misteri ing candhi iki. Dadi, apa sing iso awake dhewe sinaoni saka ziarah candhi iki? Saka kene awake dhewe iso ngerti yen proses nggoleki sejatine pangeran ing peradaban menungso mligine Jawa kuno kuwi ngalami sawetara tahapan spiritual. Minangka wong Jawa, mesti wae aku ora bakal sengit marang sejarahe leluhurku. Nanging ngrumangsani yen iku fase sing ancen kudu dilewati. Kuwi fungsine sejarah. Ora iso diowahi, nanging awake dhewe iso sinau saka iku. Mula ayo padha njupuk kabeh sing apik lan ninggalake kabeh sing ala saka jaman kepungkur. Candhi Suko wis akeh nyritakake kahanan jaman semono. Matur nuwun sepurun nyemak nganti pungkasan. Salam karayon, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.